Ngopi dulu. Jenengan namanya Mas sinten, Mas? Mas Irawan. Wawan. Irawan. Oh, Mas Irawan. Iki aja lali kanca-kanca dulur-dulur Nggih. tetap menu like, comment, share, subscribe di DND Kreatif Channel. Suwun. Nggih. Benjang kemana mulai nggih. Amin amin. Jalan mulai Nggih, nuwun. Nggih. Ngopi sareng mulai. Amin Suwun. amin. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.